Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajma'in. Jami'il musallifil kutub alladhi alamna ta'alamna adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wa amidana bi asrarihim. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-'Allamah al-Qurtubi. Apa? Al? Qala al-Hafidh. Bahasan kita al-Ahkam asy-Syar'iyyah, ma huwa miqdarul mahri al-mafrud fi syariah al-Islamiyah. Berapakah kadar mahar yang diwajibkan dalam syariat Islam? Jawab la hadda, tidak ada batasan. Jawab ya. Jawab la hadda, ora ono batasan iku maujud. Liakallihi ketui paling kidi mahar. Waya juzulan menang apa mahar bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji lahu kang iku tetep kaduwe syai' kimatun utawi aji kerto, ada nilainya, ada harganya. Lawahwa utawi niki la hadda li aqallihi iku madhhabu Syafi'i wa Ahmad rahimahumallah. Kala dawa sapa al-hafid, orang yang hafal 100,000 hadis. Cuma ketika dimutlakna sapa ni ya, kali ana ya, saya ngarep apa ini. Wakot warodat, wakot warodat lan teman-teman tumeku apa ahadisu pira-pira hadis fi aqallis shodaq ing dalam minimalnya mas kawin la yasbutu ora tetep minha saking ahadis apa syai'un swici-wici. Jadi berapakah kadar mahar? Jadi orang nikah niku kudu enek mahari. Lah berapakah batas minimalnya dalam pandangan mazhab Syafi'iyah, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal? Tidak ada batasnya. Banyak sekali hadis-hadis yang menerangkan minimalnya shodaq. Okay. Sampai ini napa nih kaki? Walau khataman min hadidin, walaupun cincin besi. Jadi ini kursa umpama gak duwe ngoten nggih, gak digawe angel nggih. Tapi tentu tiap daerah punya adat sendiri-sendiri. Jadi dalam Islam tidak dibuat sulit sehingga menjadikan napa rek wong wis waya rabi gak wani napa rabi gara-gara napa mas kawin. Jangan sampai nggih digawe mudah mas kawin itu dibikin mudah nggih. Seumpama labiro maksimale juga tidak ada. Ya terserah sesuai batas kemampuannya. Qala dawu sab al-allamah al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi. Ta'allaqa gantungaki sabah Syafi'i, Imam Syafi'i bi umumi qalihi kelawan keumumane dawu Allah Ta'ala rubani bi amwalikum. Pokoknya mas kawin itu dengan hartamu.
ini aqallu mutamawwal, paling sedikit sedikit ya barang, barang yang punya nilai, walaupun kahabatin kayak satu biji itu mutamawwal, walaupun gak kena didol. Dengan mas kawin satu biji padi, oh ya aneh ya, tapi hadiah mobil ya apa doae ya ta. Ya, jadi minimalnya ini gue ya pokoknya mutamawwal bi amwalikum fi jawazis sadaq ing dalam wenangi mas kawin bi kalilin kelawan perkara yang sedikit wa kasirin lan perkara akeh la wa huwa utawi ta'allaqo asy-syafi'i iku as-sahihu qaul yang benar. Kalau yang benar itu mukabilnya, kebalikannya fasid, re. Kebalikannya, oh mas kawin itu minimal batasnya sekian, tidak ada yang mengatakan begitu. Itu pendapat yang fasid, enggak berdasar. Mana karena ini kaul sahih. Tapi lek kaul asoh, asoh itu lebih benar, kebalikannya masih benar. Wa ya'diduhu lan muwataki in ta'allaqo asy-syafi'i wa qaluhu dawai kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam rubani law anna rajulan law masuk nanggone kalimah fi'il ke orang ngira-ngira nana bare sabata lamun tetep apa sak temene wong lanang iku akto aweh sapa rajulan mil ayataihi ing sak kebae tangan lorone rajul abane to'aman mas kawine ya kanat mongko ana sapa mar'ah bihi kelawan niki bihi kelawan sebab niki mil ayataihi iku halalan halal wa angkaha dan menikahkan nakaha nikah angkaha menikahkan faidai af'alalit ta'diyah wa angkaha lan menikahkan sebuah sa'idun sa'id ibnul musayyab niki tabi'in menantune sahabat Abu Bakar menikahkan ibnatahu ing putrine sa'id ibnul musayyab min Abdullah maring Abdullah oleh Abdullah bin Wada'ah bidirhamaini kelawan dua dirham. Sampai Rasulullah yang menguatkan pendapat Imam Syafi'i pokoknya nikah niku oleh pokoknya dengan harta pokoknya dinamakan harta entah sedikit atau banyak. Pendapat ini diperkuat dawai kanjeng Nabi seumpama seorang laki-laki itu memiliki katakanlah beras satu napa ya satu nanti niki mil ayadai sepenuh dua tangannya atau jagung sepenuh dua tangannya terus digunakan dijadikan mas kawin maka hukumnya halal. Orang angel, ya, gampang mawon ya. Segosak piring mas kawin ini oleh. Yang penting kok terusannya, yang penting ini. Ya, itu kan pembukaan itu aja ya. Terusannya akeh, ya, tambah luwe, luwe akeh. Gampang kan ya, lagi. Ya. Mas kawin itu gak usah digawe angel. Mau mikir ya, mikir cek kuliah semester papat, mikir rapi. Juga pikir teman-teman. Larang-larang boleh mungkin murah. Bismillahirrahmanirrahim. Kau jadi, pun gampang. Mas kawin, kala dawuh sebab Syafi'iyu Imam Syafi'i. Dawono kuluma utawi tiap-tiap perkara. Jaza kang wenang obo ayakuna yento ono obo ma ikut samanan menjadi harga. Harganya berapa? Misalkan nggih lisyai'in untuk sesuatu au jaza utawa wenang apa ayakuna yen to ana apa ma iku ujratan menjadi upah ya jaza mongko wenang
apa ayakuna yanto ana apa ma iku sadaqan menjadi mas kawin. Wa hadza utawi iki qala Asy-Syafi'i iku qaulu jumhuri ahli ilmi, pendapati mayoritas ahli ilmu wa ahli hadis. Kulluhum utawi sekabari jumhuru ahli ilmi wa ahli hadis iku ajaza menangaki, memperbolehkan sabakulun as-sadaqa ing mas kawin biqalilil mali kelawan sedidik harta, wa kathirihi lan akai mal. Di dalam pandangan Imam Syafi'i batasane namung ngeten nggih, apa yang bisa dijadikan harga jual beli nggih. Misalnya aku tukokno tuba es krim piro minimal iku 2000. Aku 2000 es krim sing lewat awan. Mas kawin 2000 sah apa ora Kang Ghazali? Sah, sah. Ini mazhab jumhur ahli ilmi wa ahlul hadis, nggih. Jadi bukan masalah ya, tidak masalah menjadi kendala itu tidak. Gak kudu wakai ngoten mboten. Tapi lah isa ya tetap al adat muhakama ya kena, tapi tidak gak paten ngoten mboten. Ngoten nggih, ora paten nggih. Ngoten niku nggih lek sampean ngerti teng pundi teng pundi niku riyad nggih, riyad kono kon gak tau nang Mekah ya, gak tau yang Mekah nggih. Sing wis entek visa-visane ku no jembatan, jembatan Riyadh, no jembatan apa? Jeddah, jembatan Jeddah ku akeh iso wong wedok-wedok, lanang-lanang iso apa? Jembatan. Lanang lek cek enom ya butuh rabi ra iki. Timbangane zina ngono ya. Ya sak duwene mas kawine ya. Mari ngono waliman dijapi elok Hanafian, ya sing penting enek saksi loro, tapi aja kok tiru nek kene ngawur iki berarti ya aja. Nggih, aku timbangane zina nek kono iku ngono lho nggih. Wis diikhlasno bojo lek wis ucul wis pokoke gak zina, Mas. Rabi nek kono ora apa-apa kok mulih balik aku tok. Ngono, sing penting duwite mulih kan ngono tok pikirane ya. Dadi dijapi Hanafian, koncone sing rontok ngalim, mari ngono tuku Tahriyo enak gak ya nokan ya. Biasanya anu ya Sprite, Coca-Cola karo kacang-kacang waliman selesai ya. Sing rapi karo wong dia semua, sing Filipin, sing Thailand, tapi dengan janji mulai pegat dewe-dewe. Oh, ngene ya ta. Wis gak tau zina lek ngono, zina nang Arab kok zina. Ya rapi sing sah lah ya. Oh, lek wong wedok aja lah, ya aja kudu nrimo aja nang aja lek nang Mekah oleh ngawur kaji ya. Aduh-aduh gak usah lah nggih nrimo mawon, nandur bayem, nandur apa ning guri, tanah dihidupkan nggih, ayyakuna rizquhu fi baladi, belajar keterampilan-keterampilan tertentu, skill-skill tertentu nggih. Nasib orang tidak ada yang tahu, seumpama kondisi yang paling buruk pun masih memiliki apa sesuatu yang bisa untuk mencari nafkah. Jadi keahlian-keahlian, juga keahlian misuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih dalile niku nggih. Wa hajjatul malikiyah. Ale arek teko Arab no tak takon, wis rabi ping pira kon? Ngono rondo yo akeh, perawan yo akeh, padha nggih supaya gak zina. Cara wong wedok milih zina apa dioleh ngene iku? Gak iso jawab, tapi hati nurani akan mengatakan lah lain. Gampang rabi iku gak gampang. Nah, tapi dalam aturan selanjutnya tanggung jawabnya yang berat dalam bernegara ditata nggih. Rabi iku ya kudu resmi negara, teng Indonesia nggih. Kudu lewat KUA, sing ijabi kiai bisa. Mohon. Biasanya di bawah tangan, ya di bawah tangan, biasanya ya, mari ngono dilepas biasanya ngono ya, nah, dilepas biasanya, gampang tanggung jawabnya biasanya di kurang kenceng ya. Segi hujjatul malikiyah, utawi dalile mazhab malikiyah, ya, dalile mazhab malikiyah, wal ahnaf lan ulama hanafiyah. Iku anna syai'a satamene sesuatu al-hakiro kang ino yang remeh, iku la yasluhu
ora patut apa asy' al-haqir iku mahran ing dadi mahar wala budda wala budda lan mesti fil mahri ing dalam mahar apa min qadarin saking kadar saking kira-kira maklumin kang den weruhi minal mali saking harta walam makanat nalikani ono apa ya disarik tangani maling ikula tuktau ora den putus apa ya disarik illa fi dinarin angin ing dalam dinar angin ing dalam satu dinar niku kaya pira nek sing ngene aku biyen gelek nyebutno saking suwe gak nyebutno lali kaya pira 3 koma pira apa hampir 4 gram niku lek emas murni ya cek 4 juta kaya. Nah untuk pantas iki ya ta apa kakean Pak dari jelopo kakean ya. 1 dinar minimal 1,3 koma pira ngene 0,7 napa pinten. Ala qauli Abi Hanifah ing atase kaule Imam Abi Hanifah wa fi rubi dinarin lan ing dalam 1/4 dinar dadi cek 1 graman ala qauli Malik ing atase dawuh Imam Malik ya utu biro mongko den wilang-wilang dianggap apa hadzal qadru iki-iki kadar fil mahri ing dalam mahar kiasan krono den padhaake ala hadis sarikati ing atase khate utawa hukumane mencuri sing akhire oleh potong tangan niku wastadallalan ngalap dalil sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah bima kelawan hadis rawahu kang riwayatake ing mas sapa Jabirun sahabat Jabir anna Rasulullah satamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuhna la sadaqa ora ana mas kawin iku maujud duna asyrati dirhama kang kurang saking 10 dirham niki dadi lek Indonesia ge gabungan antarane Syafi'iyah karo apa rek karo iki lah diambil tengah-tengahi. Jadi dalam pandangan Malikiyah mazhab Abu Hanifah sesuatu yang remeh tidak bisa dijadikan mas kawin kok regane es krim 2000 yo apa jagung 10000 yo apa sego sate wong loro kali tempat lungguhe nanti 100000 apa gak oleh dalam pandangan mereka tidak boleh eh. Wajib kadar harta yang sudah ditentukan yang dalam syariat itu ada ketentuan nih. Akhirnya dikiasna niki dalam pandangan nggih ketika apa tangan seorang pencuri itu tidak dipotong kecuali ada 1 dinar dalam pandangan Imam Malik dalam pandangan Imam Abu Hanifah dan 1/4 dinar menurut pandangan Imam Malik maka disyaratkan mas kawin itu dikiasna nanggone khate sariko. Khate sariko kira lek sampean elok Imam Abu Hanifah 1 dinar, 4 gram emas murni. Mas gak patek murni nggih, emas terbaik saniki ya paling 700-800. Lek murni katakanlah 1 juta. Jadi paling gak 4 juta. Jadi 4 juta. Menurut Imam Abu Hanifah. Ki mbak-mbak koyoke cocok nggih 4 juta. Utawan dere Imam Malik 1/4 dinar 1 gram 1 gram murni 1 juta cek 1 juta nggih jaman kubian aku ya elok sak dinar lah paling itu oleh apa 1/4 dinar 500.000 bian saiki ya kira kang Gusali 1 juta oh ya itu akeh ya saiki ya ya sembelah piro ngono ya. Aku lho siapa? Sabiyah ya weh, Sabiyah karmu. Bismillahirrahmanirrahim. Iku masih ngekai 500, 1 juta itu Sabiyah rek. Aja konotasi ini Sabiyah itu murah, itu yang murah itu duduk. Masih Sabiyah 1 gram lho ya oleh, ya tak? Boleh. Ndak ya oleh, Sabiyah itu rada apa? Lentur lah ya. Wayahe mondok jika patek duwe ya. Ya mas kawinnya didik, sing penting terusane gitu, ingone sing akeh, ya lah. Timbangannya mau akeh di awal, maring ngono tau apa?
terusane diserano sing wedok sing kerja ruwet neh sampeyan to. Kerja ku ya wong lanang lah nggih. Ada daerah itu yang kerja sing wedok. Wis kata sebutno lah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Di Indonesia niku macam-macam. Akar budayane niku macam-macam. Al hukmu utawi hukum. Dateng daerah sahabat sing kerja sapa Kang Gusali? Lanang ta wedok? Wedok. Wah berat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Al hukmu lanang lah sing kerja iku sing lanang. Iki ana hadis iku hadis ya wanita salehah iku lek bojone lunga ya njuk ning omah njogo hartane ngono to nggih ya. Nggih sak teruse ngene kalau nggih. Oke. Ning omah mbek nyambut gawe arbaatun min sa'adatil mar'i. Ada empat perkara yang kebahagiaan seseorang. Si nomor empat itu ayyakuna rizquhu fi baladi, rezekinya itu di negaranya. Balad itu ya artinya ono lek iso nang baladil jum'ah ya sakno dusune ngeten iki. Lah lek iso nang dusune piye? Ya dilatih skill rek. Ke arek pondok ya dilatih kaligrafi, ngono se ya ta. Kaligrafi iso nulis Arab sing apik apa piye nggih. Mari kaligrafi nulis, kaligrafi ditulis no apa? Apa din? Oh, tulis no kertas, tulis no papan, terus dianu. Mesine ngoten, sing iso-iso mengarah ke sana rek. Nggih. Punya keahlian ngoten, nggih. Punya keahlian iso ngetik, ngetik Arab. Mahal orang ngetik Arab beserta tasfihnya itu nggih. Jarang orang bisa rek. Iso ngetik Arabe tapi ora paham nahwu dan sorop ora kanggu, nggih. Ngetik Arab itu juga mahal, itu keahlian tersendiri. Ya, keahlian tersendiri. Ngetik naskah, ono pondok, ya nek laptop iku aja digawe delok. Digawe apa nobar-nobar tok. Ya iso duwe laptop kok iso ngetik Arab, kok iso duwe. Itu kanggo jange nggih, administrasi, keahlian nggih, ngetik sak halaman pira. Noma nyantai, ya. Suwe-suwe membuat karya ilmiah lo, kayak larunun neh, ya ta? Iya, nah, secara ilmiah sehalaman biar 10.000 aku bayari uang, ya gawe karya sehalaman 10.000. Nah, spasi ini sak mene, tak rapet no spasi ini. Gue wayanang aku tak atur dewi untuk renggang, ya ta? Iya sih, cek badi ya, ngawur, ya ta? Ini namanya cara bekerja dengan pikiran dan pikiran orang lah, orang lain, ya ta? Iya kan gawe ya tak tukune iki bekerja gawe pikiran orang oleh to oleh itu namanya ijaroh eh namanya ijaroh boleh rek keahlian seperti itu nggih toles biasa keluyuran iku ngerti nggih keluyuran dalan-dalan ya to iki kira-kira endi ya diteki martabak lancar diteki anu ya to iki kira-kira gerobake pira modale pira sapa nganggur bagi hasil ya. Aku bolak-balik biar nuk kuto tahu jajal ngono gak badi bijuki wong. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya nang wake sik kula mondok ya ngarep-ngarepe apa Indomaret ngene kok ditawak-tawakno. Nggih. Kula kenal supervisor Jawa Timur tawane nggon dodol es jus. Piro regane saat iku cek 2500 ya to. Nggih, 2500 tawakno. Ini nanti kita gerobaknya sekian, modalnya sekian, sing jogo sekian. Satu bulan 300 Pak Soleh. Oh iya tak modal ya. Oh mondok duit kaya apa ya. Bisa saya ingin omah gak luwe-luwe teman. Mondok ya. Jadi on duit ngon piro papat, telu ping papat 1.200.000. Saya gak ngerokok lah mondok 1.200.000 biar ya tak. Nih mondok, untungnya gak bisa ngerokok ya tak. Kari-kari kena musim udan karo dibijuki wis bangkrut ya ta. Nggih, kuwabe iku masih napa martabak-martabak ning kota iku anu kerja sama kabeh nggih, kerja sama pemodal kali anu nggih bagi hasilnya ditentokno. Nggih, ditawakno itu nggih, ditawarkan semua itu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmu utawi hukum. Asani yang kedua iku ma utawi apa? Igal muradu perkara kang den karepake bil misaki kelawan dawuh bil misakil ghalid fil ayati ing dalam ayat al karimati kang mulya
al-karimati kang mulya. Jadi di ayat 21 disebutna fala ta'khudhu minhu syai'an atakhudunahu madangi wa akhadna minkum misaqan ghalidho. Waqad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum misaqan ghalidho. Dan wanita-wanita itu mengambil dari kalian semua para suami janji yang sangat berat. Mergo begitu diakati nikah rek, janji itu sangat berat. Menjaga tanggung jawab pernikahan itu berat. Sampeyan ndelok sakniki nggih, jenenge masa Covid ngeten iki. Tiap kabupaten sehari itu menyidangkan 30 kasus gugat cerai. Nggih, 30 kasus. Nggih. Bandino nggih. Ngatane gara-garane apa wong lanang gak gelem nyambut gawe. Rata-rata ning ngoten. Mumpung Cik Ayu kan wong wedok hitung-hitungan. Aku mumpung Cik layak didol untuk dhuwur kan ya. Timbangane bojoku koyo ngene. Rem aku ngene iki dijol wae tukar tambah. Duduk cerai tapi itu namanya gugat cerai. Khulu, terima balekno mas kawin ya. Lek mas kawine pira-pira biyen 100.000, balekno 100.000 sudah lepas sudah. Nah, itu sing ngakeh ngoten nggih. Sing akeh iku napa? Lah ngene iki ya rada angel lah ngoten iki jane penggawean sulit. Aras-arasen sak teruse tapi butuh mangan nggih, ya tetep wong lanang nyambut gawe, wong wedok sabar ketika kondisi Covid ngoten iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Ad-Dhahhak Imam Ad-Dhahhak wa Qatadah. Wa huwa utaimi saqan ghalidho iku al-ahdu janji alladhi kang ukhida kang din alap apa alladhi alaihim saking ar-rijal bira-bira wang lanang min ikhsanil usrah saking bagusi sesrabungan bergaul ilan nisa'i maring bira-bira wang wadon fi qalihi ing dalam dawi Allah Ta'ala rupani fa'im saqan la anjani wang wadon iku cik menjadi istrinya maka kita tahan diopeni dengan baik. Fa imsakun mongko ngeker niku nggih tetap menjadi suami istri bima'rufin kelawan bagus. Atau kalau terpaksa dilepas, nggih dilepas niku krana kadang enak dilepas iku padha apike tapi gak kerasan nu omahe situk gak kerasan nu kene, situk gak kerasan nu kene harus dilepas. Kalau dilepas juga dilepas dengan baik, kemarin sudah dibahas ini apa ya, pegatris trisno, dilepas tapi memberi kenang-kenangan autasrihun utam melepaskan biiksanin kelawan bagus, ini konsep beragama ngeten. Wakala lan dawus sapa mujahidun mujahid wa ikrimatu lan ikrimah al muradu utai perkorokang dan karabaki bilmi saki kelawan perjanjian al ghalidhi kang abud wa ya al-misaq al-ghalid iku akdun nikah akad nikah waqad dalalan teman-teman nudu'aki alaihi ingatasi al-murad apa kalau udawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rubani ittaku wa diyosirokabih Allah ing gusti Allah fin nisa'i ing dalam bira-bira wang wadun wa innakum sak temani sirokabih wang lanang iku akhadtumuhunna ngalap sira kabeh ing nisa bi amanatillah kelawan amanai Allah kepercayaane Allah wastakhlaltum lan amri halal sira kabeh furujahunna ing bira-bira furjine nisa bi kalimatillah kelawan nyebut asmane Allah. Jadi mengikuti niki misakon ghalidho itu yang dimaksud adalah akad nikah. Sampai di pesri ittaqullah fin nisa, ittaqullah fin nisa, takutlah kalian semua dalam masalah istri-istri kalian. Duduk nafkai tok niki. Mulai sampai pergaulane sampai ibadai itu menjadi tanggung jawab seorang laki-laki. Jadi wong lanang itu wajibnya bertanggung jawab. Wis kata terus no, tanggung jawab tura turu sing wedok keluyuran nglakoni maksiat dosa, nggih. Metu ya kok nutupi aurat, nggih.
jaluk kalung tak tukokno, pokok aja kok ketokno, kudu ngono, ya to. Kok ditukokno kalung klambine bedah tengah ngene, diketokno titik, ya to. Terus karo dibuka, buka karo kipas-kipas ae, ya to. Dosa wong lanang turu kedusan iki. Kae memberi bimbingan ya salate, ibadahe, nggih. Pendidikan anak itu tanggung jawab suami, nggih. Tanggung jawab suami. Iso sampean turu-turu lek rabi gurung cukup elmune, dosa. Timbangane ngono gak usah rabi dhisik nang pondok sing tekun, nggih. Ngomongnya piye, Pak Yai? Jare kon nang budal, kok iki gak ya sing tekun ya. Iso dosa tok lek gak ngerti tanggung jawab. Tapi lek wis ngerti dan siap budal ya oleh. Masuk budal ya oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang Sumatera aku jali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sing Sumatera golek ora Purwokerto ya oleh Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Seumpama. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hukmu utawi hukum. As-salisu yang ketiga iku ma utawi apa? Ya ya ma iku al-muharramatu pira-pira. Wadon kang den haramaki. Allati rubani watun arsyadat kang nuduake ilaiha maring allati apa al ayatu ayat al karimatu kang mulya al muharramatu udai pira-pira wadon kang den haramake allati kang yahrumu kang haram apa azwaju menikahi bihinna kelawan muharramat iku salah satu anwa'in telu pira-pira werna bahwa utawi salah satu anwa iku kal ati seperti di bawah ini al awwalu utawi yang pertama iku muharramatun pira-pira wadon kang den haramake binasabi sebab nasab asani utawi yang kaping pindho iku muharramatun pira-pira kang den haramake birodoi sebab tunggal susuan asalisu utawi kang kaping telu iku muharramatun pira-pira kang den haramake bil musaharati sebab maratuwa adzan badami al muharramatu utawi pira-pira wadon kang den haramake minan nasabi saking nasab utawi iki iku mertela iki pira-pira wadon kang den haramake minan nasab asyarat awa isyara apa al ayatu ayat al karimatu kang mulya ila tahrimi sab'atin maling ngaramake wadon pitu minan nasab saking nasab wahuna utawi sab'ah iku al ummahatu pira-pira ibu al banatu pira-pira anak wadon al akhwatu pira-pira sedulur wadon al amatu utawi pira-pira bibi saking bapak al khalatu pira-pira bibi saking ibu banatul akhi pira-pira anak wadone sedulur lanang bintul ukhti anak wadone sedulur wadon wa haula utawi wong pitu iku yahrumu haram apa azwaju ngrabi bihina kelawan sabah ala takbidi ing atase selawase ay anna usak temene kelakuan iku la yakhlu ora khalal apa azwaju menikahi bihina kelawan sabah bikhalin kelawan tingkah minal akhwali saking pira-pira tingkah wayadkhulu lan manjing fil ummahati ing dalam dawu ummahat pira-pira ibu sabah al jaddatu pira-pira mbah wadon wa in alauna senajan to sak pendukur sapa jaddat kama yadkhulu oleh manjing fil banati ing dalam dawuh banat anak wadon sapa banatuhuna pira-pira anak wadoni banat wa in safulna senajan sak pengisor sapa banatuhuna al fatihah amin bismillahirrahmanirrahim ar-rahman ya karam sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.